gawean, ora tangi, mengko mendung barang, ora lek piye carane rek ngalas apa rek priye sing wedok akeh gaweane. Jam piro ta ki? Wih, atine nang ndi? Loh, kok wis jam 8 telat ki lereng ngalas. Angkat ring ngalas itu. Wis tangi to, Pak? Wis ketangi ya. Jangan mateng. Durung matengan kok. Mpake geni wae sak wen-wen. Yang pancen rendeng kok. Terus kabeh Kak. Yo kabeh. Dito wedange kok ora gawean iki. Pak. Ki Pak wedange. Rada amet wong wis rada pil mau kok. Wedang kok ora legi priye iki? Priye kahanan gulane entek iki gede wis gawe kondangan. Tak mangkat ring alas wae, Mas. Wae mangkat ring alas matengan. Ya aku mbake. Ya Allah, Pak, jan. Kondangan salah wae kok ya. Allah, jan sabar tenan pokoke kudune. Alah, lah wong wedok ora pecus. Ora ana gunane iki. Mangkat ring alas wae. Mangkat matuli sawah, ora kena sambat ben dadi berkah. Denisa, ayo lek makan, wis napa urung? Denisa. Kose. Wis do siap. Ayo kose. Mungkin orang pingan. Sare kok tak ambil sedero ya? Yuk, ayo toh, yuk cepet yuk. Selalu ganye. Kose ini nasi cilik. Ayo, mangkat masker, dinggo maskernya. Mengikuti protokol. Wah, tinggi dan sukses tulisan wah kan. Nama mati. Nang di tinggi ya. Kena panggil di ono wong kia. Dan Dek. Dek. Malah ora beres. Ora kumbai. Iris-iris ngalapung iki priye kabeh. Dek. Aku malah bapak nang kene. ngopo itu lo bengak-bengok aja. Kok kon ra bengak-bengok priye ta, Pak? Balik saka sawah. Bojone ora nang omah. Oke bro, itu nyecet. Berarti saya apa namanya ibu. Ayo sumpet to, Pak. Mangkat ring alas kok. Telone rung mateng bali saka ngalas yo malah ra ono ki priye. Assalamualaikum. Pak. Ayo kita ya. Kira kabeh mangkat ring alas rung mateng bali saka ngalas yo tansaya jen mentah kabeh. Patayan buke yo mlakune nang hal positif kok ora aneh-aneh ora neko-neko. Senengane ubyang-ubyung wae bojone sing nang omah dipeni selalu subaran. Walah Mas, ibadah kuwi ora mung salat tok. Fatayat ki yo penting, sinau tentang agama. Malah lekas wani bali ya to. Bali ya to. Supaya Mas sebenarnya aku salah menjawab. Ini orang komunik gue kan si wedok nih. Dia lain si wedok ini wong wedok gue toh nyawa ning lagi. Ojo sak geleme kan wong wedok gue.
Ono apa to? Ono apa kok darani kuwi krungu Joko? Dia nanti ribut baik. Yang ini Cik Udin karo Cik Lisa. Nek ono masalah mbok cilik, mbok gede yang dirampungi sing apik, sing alus, aja nganggo kasar. Kowe durung kowe. Pokoknya saiki sampean aja pisan-pisan kasar, apa meneh ngasih mono tangan karo sing wedok. Tapi saiki ono undang-undange terus sampean langsung dilaporake. Ya saiki saka pemerintah kuwi ono gerakan anti kekerasan terhadap perempuan. Ya ngono kuwe Den, rungokke ora mangbaleni meneh. Kami Fatayat NU Ranting Purwosari Kranggan Kabupaten Temanggung mendukung gerakan anti kekerasan terhadap perempuan.